Pak Yoto kalian sibuki dipun berkahi kali sesepuh-sepuh. Wah jur maringi ya Pak Yoto. Duit enek ya Mas ya Mas ya. Nyah-nyah nek ora krasa. Beda karo putri jajan 1000 glone ra ram. Ya Put. Ki Waraden ndok saiki sing Tegal, Tegal Jawa Tengah ya Mbak Fitri Tegal. Suwanipun Mbak Fitri kesane gaeng ca dikei sepot. Mangga-mangga ca. Suwanipun Mbak Fitri Tegal lumantar banyu milih. Yo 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 yo. Ae. Ae. Yo yo yo. Ae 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 Mate perana ya oleh Bu. Taman Juruk. Monggo, ayo Jogja istimewa siap. Ih, ayo ngadeg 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 ngadeg. Ya dalan dingin dalan dalan. Monggo, ayo Mas. Banyu mili. Ari iya. Serapa ngobrol. Ning kutha Solo
dipun bablas. Monggo. Ayo juga. Monggo juga. Juga monggo. Ayolah. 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 Terima kasih Bapak. Pak E matur suwun. Pak Prapto. Mas matur Riyadi suwun. mandor yang di Jepang. Saya ke mati-mati. Yo. Duh, adindaku sayang. Para cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Cintaku iki bojo masa bulan. Tak ono maneh rasa sayang buat kau. Ya mengawin kontrak. Ayo. Ayo Mas E. Wasik. Ha, ha. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar tunai. Relaksan kawinan ijab kabul kumandang swiramu tangisan terharu aku nyaman akhirnya aku jatuh cinta beneran cintaku ini hanyalah untuk aku yo. Duh, adindaku sayang. Para cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Cintaku ini bojo masa bulan. Tak ono maneh rasa sayang-sayangan mergo janji yo mung kawin kontrak. Asai. Diperpanjang nggak kawinnya? Mau berapa bulan? Tahun lagi. Boleh. Iya. Hah. Ayo Mas, ayo Mas, ayo. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang.
Mbak Put, yang ini bisa nyanyi. Berjuang dewe sing penting. Yang bisa, yang bisa. Bahagia ini. Pak Nur. Pak Nur, Ayo Pak Nur. digawe nada cowok ya Mas. Monggo Pak Nur. Pak Nano. Yuk. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji pina elengmu melincah janji kowe teko ngelani usahaku wis ra kurang kematiku wis pas aku dolan cepu ketemu kowe ning kosan kowe konangan gawe budak nanging apa welasanmu ning aku kowe luwe milih dhek kowe ninggal aku ninggal kartu Ora apa nek matahanke Pak Nano kowe Napa dilihat aku kaget delok statusmu tangan gandengan jelas tuturo aku sing ngancani kuwi taunan janjimu janji taek jare arep tekan tuwe nyatane cangkemmu elek ati ajur kok suwe tiwas wis buang waktu aku ngancani dapurmu wong kere kaya aku kok tendang sego uripmu kowe ngepoti bondo tinggon nuruti gengsimu kowe milih kono sing iso nuruti senengmu asu pas aku dolan sepuh ketemu kowe ning konangan apa kowe konangan astagfirullahalazim Jogja Solo Jogja Solo Jogja Solo Unterin Aku ora masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging apa welasanmu ning aku kowe luwe milih kowe ninggal aku bukan Eva Lamir kurang apa leku menurutku kurang ajar kowe malah ngebuat ini wanita seimut ini